goyang zek ya ah ah ayo sih oh ya goyang Rene lah ya sini ndak pundi Bayu badhe tindak pundi katingaren tindak wae ora numpak taksi dewean apa ora wedi atimbang angger Mas Yono gelem ngancani yo larasan mas ayo betulan yo belanjane kata-kata kapotan yen purun engkang rencani niki plajana pembayu pada pindahan ampun kelama sampean ampun ku jiwa kula randong anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga planja ning pasar bae Prawan rondo kanggoku rapat penting Neng samarang mas tuku kang apa anteng-anteng Ya sumalang ya ben rondo dijamin kepleng ndak pundi Bayu badhe tindak pundi kadingaren tindak wae ora numpak taksi dewean apa ora wedi timbang angger Mas Yono gelem ngancani monggo Pak Puput Kelarasan mas iya betulan belanjane rata kata kapotan yen purun enggal-enggal rencangi tekan omah kula Kula rada anyaran
Wan rondo kanggoku rapat penting. Ning Semarang mas tuku kelangkara anteng-anteng. Yo Sumerlang yo ben rondo dijamin komplek. Wis cuma wis tolak balik wis sengkala. Terus apa ora kita tak sesaji. Kanggo Halo bos, iya bos. Halo. Nugroho saking Yawiti Kinapulna yen ira terpe prajangka Kinatowo kersa pasuki yuwana benci satete kang alebu kang ketara sesanti ayu muta laksana tatap jaya. Yos, hop, ya. Yos.
So. yen pinojo angrauki ing siang resepsi kakang putri ngegem pusana kang etipeni para putri sami lengkah jejer katon rapi yen sinawang nganti kaya kontes widodari para priya lengkahe rata-rata sawetara uta-uti lirak-lirik mesem-mesem guyah-guyuh saja harap muntut laku sipaniku lengkap pojok teli ana buri mengka saja kono kang diwedeni